Joget mawon. Kang Gareng. Piye, Nduk? Ki mau pe lagi mlebu mrene. Heeh. Weh, medine teko ngono cah cilik-cilik kono mah. Piye dele kowe piye? Kene iki wong saka adoh. Kok ngendi Kang Gareng? Kulo kawan saka negeri letan kono marak sowan. Daleme pundi? Aku ora tak gawa, aku ora beketot kon gawa omah. Di dalamnya bunti orang tak gawa kok. Alamatmu nanti. Alamatku neng KTP. Wes toh. Omahmu ki lo desamu ngendi? Oh ngomong asalku kok ngendi ngono lo. Oh ya asalmu kok ngendi? Songko ibu karo bapak. Wah. Perkenalkan bapak ibu hadirin yang berbahagia. Aku bahasa nasional. Yo. Songko ngerti kene bahasane nasional. Saya Gareng Subangka dari Ngawi. Lah kok nganggo Subangka? Mergo tak rata adus ya. Oh iya arek ngaku subening wong awak ireng kunteng koyo ngene kan. Sesuai dengan keadaan. Iya. Mbokmu? Piye pakmu? Bengi iki marak sowan wonten ing Semak. Nggih. Jan yo elok kasembadan Pak De. Apa to iki? Buhan tereram iki apa to jane? Mbok tak diombe ngono lho. Iki padune jaluk to? Ora kok ngono buhan tereram kok ya. Nek dikeki gelem. Oh, purun. Ora tertib. Ya. Bengi iki marak sowan tinimbalan saking keparengipun Bapak Kemis Rebo. Kok Kemis lho Rebo. Aku ki anggere jenenge dino ngono kleru terus wong nek ndek ben leh maca piye matane glo matane. Mripat ki basa Indonesiane apa jere nasional? Ya ora apa-apa. Lagi entuk dimatak-matake ta. Aku ki nak maca gak pati genah. Ngombe sik ben cetho. Alah-alah. Gangkrek. Apa? Tak kira nak bir jibake. Apa? ku yo bir. Saya arep entuk saweran. Eh? Oh, nak jambu alas piro? Oh, 20.000. Pirang lagu Mas Gareng? Setengah wae. Lho. Lah ngomong sak. Nggih, Mas. Nggih, mengke saged dipun teko. Pak Rebo, Mas. Pak Rebo Ibu Yahnem. Wonten ing ladan Semak bad wonten ing Ari Benjing badhe mengkugati ngimah-ngimah kene ke putra nambut sirane ngakrami. Heeh. Roro Ayu Ratmi. Heeh. Ingkang arsa Jinatukrama melawan Widarto. Kok melawan to, Mas? Kalawan kok ya, bal-balan ayo, Pak. Aku mire kelingan kan manten anyari terus bal-balan lho. Widarto. Widarto ya wis Widarto. Putra saking Bapak Mahdianto, Dianto, Ibu Purwantini. Purwantini saking Suson. Suson. Oh, ketoke Susu, Suson. Iki. Oleh mau maca kualik. Wis. Pantes awet mau tulisan Racetno ya. Suson. Saking Suson RT Kalih RW Sedoso Sidorejo Kulon Grobogan.
kan. Tidak lupa mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Iya Kang Gareng. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, fiddini wa dunya wal akhirat. Amin. Nah, nek kuwi rada anu. Aku mau kapusan kaya mau. Rada reget kuwi. Wong ngombe bir suarane. Mah kurang duwe ngono kuwi ra ono ngono kuwi. Mosok to. Mulane aku rene seneng banget di saus iki. Iki nyanyi Kang Mas. Sesarengan kadang-kadang Sriwijaya tanjake. Iya. Iya. Ngetokke apa iki? Caping gunung. Oh, copil gunung. Jenglingan. Oh, jengbleng iki. Iki syarat utama ben iki garing kudu gulung-gulung. Udelmu kuwi kaya aku lagi bar kok mbayanan neng kono mau yo gulung-gulung nak kene gulung-gulung nek pokoke yo mau. Bedane mbayanan kan gulung-gulungmu ning kasur to, iku ning lemah. Ya, siap. Yo, ditinding. Tinding. Saben bengi. Iki ngapa? Wong luwung kena engko. Jan bisa. Semake sugih ya. Kok iso? Nggonku nang ego-ego tak goleki nang kene trimote gua. Nggih to, Pak. Lah iki nggo manten kok. Lah iya. Banter-banter wong ndek ngejare ndoke bar ceblok siji. Nak bengi iki tak rut tok aman. Wis aman ya. Tak rut tak talekne mengguri. Mriki kulino nek MC nggowo ndok nggo jamu niku lho, Pak. Iki jamu niku biasane kula gorae supados suwantene sae. Pecah tek Pak ndek iki. Yen wajeng. Digrayai kira-kira nek sing ilang ora. Ge nek sitok iki. Sangklir berarti. Sangklir udelmu. Lah jare kari siji. Maksude ndokku kok juga sitok. Oh, Nanas. Anu. Pripun, Mbah? Jaranan, Mbah?
Sing tenanan kok. Jaranan sing tenanan. Tegese kudu nek perlu niku nganti babak belur ngoten niku nggih, Mbah. Oh iya. Ya aku takok ngene. Wengko nganti gak babak belur dihukum karo Mbah Kakung. Nek sorai iki kudu liang ngono lho. Ampun, Mbah. Panas utan-utan panas ngaling-ngaling-ngaling. Capek. Jaranan tek sing angon 3 dit sapa? Alah, lho iki lho 500 wong iki. Ngomong ngene. Sik. Tak klarifikasi sik ya. Piye? Aku ki rene ki yo mergo bang rokok. Bang rokok ki mau. Terus? Ya sebabnya aku jadi kurangan karo kono jane. Tenan yo. Lah murene iki mergo utang mau to? Wis kabayaran lunas yo aku. Tek bayar 1 juta wesan. Sewengi iki tok. Ora ping 10 tangkapan awen demben ki lho. Siang. Lagi tek 1 juta tok kok. Panas sutan neng-neng-neng. Iki aku kon kreyok iki. Kreyok, ngombe sik ora? Ora. Wis entuk ciu sak gelas mau. Tapi apa ngerti ya? Ojo galak-galak. Cipok sisan wengko malah. Salah pripun? Bagong kali Semar tanggapan tengawi mriko. Bagong tiange nembe piket wonten ing tangen. Nggih. Semar tiange nembe teng butuh ndawung mriko. Lah peturuk wonge kangge teng Petro Mas, kok Petro iki piye to Petro? Dulur kulanang sing tuwa. Petro. Lah ya Petro to. Petro. Kowe ngerti? Sing keri iki wekku. Masa ngono kuwi nggonmu? Karena wes ngene mentuk. Tapi joget nek jenenge jaranan iki nganggo koprol ora mung leh nginang ngene nginang ngene ora rampung koprol. Mobil sing nukokne aku lho. Mas, mobile rek bose ke sing nukokne kowe. Oh, mangsamu koyo ngene iki lho. Ha iki bengi iki mbok ora cetha urusane lho. Berarti ke duwekmu.
bang rokok kae sing nukokne awakmu? Iya sing nukokne aku. Masa Allah duwe duwemu tek akeh men. Yo arep kaya apa kula mboten pamer, Dik. Gareng sangawi niku sing paling sugih kula. Masa Allah. Omahe kula niku tingkat 3. Mobil sekawan, garasine niku 8x7 meter. Masa kamar mandi saben kamar ana kamar mandine. Omahmu kuwi. Iya sing kurang mung siji. Apa? Pondasine rung duwe. Berarti omahmu ki nemplek ning awang-awang ya Mas Gareng. Alah ya wis buta gerang sor kretek kuwi tang omah. Ngono. Apa yo ngarang ngandel wong semare tak omongen aku sugih. Oh iya pawakanmu. Wong aku kaya pawakanmu wong mlarat to iki. Oh mlarat ra apa-apa. Ning yo ra apa-apa kowe takmu dadi anu tek yo gaul men nganggo tato. Loh biarpun bagaimana sing nyekel tangen kuwi 5 tahun aku. Preman lho. Masa aku ning Pilang Sari 10 tahun. Preman? Preman, mulu aku duwe tato. Ki tato apa, Jal? Gambar naga. Naga kok bundere nek titik. Lah mergo iki ndok naga rung netes dadine yo ngene iki. Ngono lho, mosok yo ora mudeng. Berarti sisih yo nek tatone. Ora ono. Oh. Lah kok nek wifi-ne? Mbok menawa para tamu ngersakin wifi 5000 monggo. Ada sinyal ning kono. Nek arep update status ning Facebook monggo. Aku nggawa wifi. Loh, dadi apa, Dek? Ya wis. Ora kowe kok. Tak kira nak aku kok ya. Berarti MC sugih ya. Yo sugih banget kok ya. Sing gak duwe mung sitok. Apa? Isin tok. Aku isin ya anak bojoku ra mbadok kok ya. Wis ngreoke sitike ya. Iya. Awakku wis kadung lara kabel. Seminggu toh aku tanggapan ora prei. Masa toh? Awet ndek tanggal 1 nganti ki tekan tanggal 27 aku gak prei. Tanggapan kabeh? Ora solo yo nggahne genteng, yo ana sing nyetak boto. Mek pari. Daud matun kabeh tak ayahi. Tak kira nek MC kabeh. Halo, Bro. Masuk Pak Eko. Masuk Pak Eko. Ternyata kodok lover banyak. Iya kodok lover. Niki Mas Eko Sukodok sing masuk Pak Eko. Nah kene iki piyayine nek kakean neh masuk wonge nganti mungkret niki. Aku mungkret yo gara-gara awakmu. Lah kok iso lho? Aku mlarat. Aku mlarat awakku nganti kuru mergo tak nggo donyani awakmu. Lho kok iso lho aku ki golek dhuwit dhewe sandang pangan dhewe kurang apa? Telah apa angger wayah malam Jumat yo klitih-klitih ning mahku kok yo. Lah ya wong kebutuhan kok ya aku kan wayah setoran rentenir. Ya sewu Pak, sampean percaya napa mboten nak menika asline bojone kula? Gak percaya? Bener. Bener nak ra percaya wong trena bojoku kok. Anak kula jenenge Kliwon iku nggih terus terang ra. Neng, niki mantan demenan kula. Nggih elek-elek menika Pak Kliwon sing niki ngoten lho riyin kalih bojone sing sakniki niku rak pun meteng 3 sasi. Lah niku kalih kula critane ngono lho. Mula Pak Bagus Putih anak ireng jembures mergo nurun aku. Kliwon ke to? Kliwon ke saiki putih ya. Masa putih kok cat berarti? Bar cat kok. Anak kok dicet kaya gapura wae. Kok lucu mbah ning guyu. Nadian wadon. Kowe kok bawa saretan larasmu ki piye? Lho, iki deklamasi. Dipersani para tamu mbok larasi sing bener. Iki bener. Bener apa? Najan wadon. Macak lanang bansi apa piye? Wis sing bener ngene lho. Minum mani banyu. Urung. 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 Kowe ngerti teko ngendi? Gak. Kowe lali lu ngomong iki lho. Teko ngendi? Sebut teko ngendi? Teko Semak. Heh? Semak. Ya Semak lah ya wis. Natian Semak. Nanging waton. Ya Mas, kadang royong nyambut gawe. Ono ra ya ono. Yayi, Kang Mas. Garwanipun tiyang kathah, Yayi. Garwanipun Kang Mas. Iya, garwanipun Kakang kok garwanipun tiyang kathah. Sak wetara dina. Nun.
Nggih. Mbah sinten to niku? Mbah Suto. Mbah Suto. Galake ram. Kulo ku pomaku dadi mantune moh. Sumiati. Kang kere. Aku tak takon. Takon piye, Kang Mas? Aku ki jejere bojomu. Ya apa ora? Mekaten. Heeh. Nalika wingi aku tanggapan ning Bojonegoro. Aku tak takok karo sliramu. Anglet menapa, Kang? Sing keri ning omahke sandale sapa? Sandale Mbah Suto. Apa sandale Pak Direbo? Pangapunten menawi mboten kriyantu pancen terus menika sandalipun Mbah Suto. Dadi sing keri ning make sandale Mbah Suto. Mekaten, Kang. Sandale meli ireng. Ditaleni bendrat. Ditaleni rapi akeh sandale Mbah Suto. Mekaten, Kang. Mas anangin pas mriku pas udan-udan terus Mbah Suto mboten saged sandalan terus sandalipun mang tinggal kene kula. Dadi kowe ngono. Loh, lah kok ngono piye to Mas wong titip sandal ki apa ya nek klerune lho. Tak tinggal makarya, tak tinggal nyambut gawe jibake kowe nang mah karo Mbah Suto wong loro. Kowe terus lakoni apa? Lah nek kula kali Mbah Suto nggo nglakoni apa wong panjenengane wis sepuh paling ya wis rangan. Alah wong tuwa ki malah teng kok. Aku ora percaya. Mboten Kang Mas. Mbah Suto arek salaman. Oh, salaman sih. Pisan menika? Pisan nggih. Saking Sidorjo. Sidorjo. Mau? Suson. Sik to, ben iringane sik. Iringane sik. Ben rampung salaman sik. Nggih. Aturaken sugeng tindakipun Bapak Pesan saha Ibu Pesan ingkang saking laladan Suson kula kulon. Nggih, Mbah, monggo. Oh, nggih, Mbah. Sugeng tindakipun, Mbah. Alah. Anu Mbak Yuku ya Mbak Yuku, mosok ya ora ngerti. Salaman yang beda-beda. Hah. Oke. Pak D, Pak. Hah? Wedi. Di aku. Kersane protamu undur riyen. Menika besan. Kadek mumpung to niki. Iringane serempet. S. Nanti kok S lho. Iki takon S. Masa ya yaene dangdutan Mas. Iki entuk nelakon sik Mas. Yo tak lakon sik adoh-adoh masa ora nekak nelakon. Gah. Wis. Oyo bebas sak senengmu reng. Aku tak takon. Tak du. Tak du. Iri banget. Nak perlu meneng. Aku tak takon karo sliramu. Takon menapa meneh? Ndek ingi bengi nalika tak tinggal makarya. Sing keri ning omah kuwi sarunge Mbah Suto apa Pak Bayan? Pangapunten karana nek Pak Catur iku piyantune tasih nem nggih mboten mungkin nek lalen Kang Mas. Dadi ora mungkin gone Pak Bayan. Nggih tetep menika mboten klentu sarunge Mbah Suto Kang. Dadi kak sarunge Mbah Suto. Menika sarung sak sandal menika minangka tinggalan sarungipun kang nyetrikaaken sandalipun Mang Titip. Apa percaya? Apa mbok kira aku ki percaya? Kok mboten percaya kados mboten? Yen jenenge wong wadon ditinggal wong lanang kok ana priya sing mara berarti wis sedeng. Lah iya. Kowe kok kompor to, Mas? Aku ki lagi padu karo bojoku kok kowe gawe-gawe. Berarti sampean yo nyekseni karo Mbah Suto tenan. Kowe kok tegel kaya ngono. Heh. Kowe tegel yo. Tak rewangi aku paitan nyawa nggonku makarya. Kowe wong wedok ning mah trimo sedeng karo Mbah Suto.
kurang apa aku iki, he? Kulaturi sareh-sareh. Sareh-sareh piye kok? Wis ngadung entuk telung gelas kok kon sareh. Kula menika mboten to minta sedeng, kula menika setya dumateng arsa dalem. Lho nyatane lho ana sarung keri karo sandal keri. Sarung menika kandhane sarungipun Mbah Suto titip ke nyetrika. Ora percaya. Yen sandal menika gane sampun ngamuk. Sandal menika mang titip niku kula kon ngemene suatu saat dugi mriku ajeng dipun nggih melih ngoten lho Mas. Wong wadon elek ora kena kanggo conto kowe. Kok saged lho Mas. Kudune wong wadon ki nak wong wadon sing sejati kuwi ditinggal makarya bojone, ditinggal golek dhuwit bojone ki ya ning omah sing ati-ati. Aja kok sak senenge klebokke wong lanang segenan-genan. Kowe berarti ya wong sedeng ora kena nggo tepo tuladane kaum putri. Urip ning donya ngebaki jagat. Pateni wae apik kaya ngene iki. Kang Mas kelaturi sareh piye kok? Nyuwun sewa pun panjenengan kejeng. Bojo model kaya ngene iki lho te ijol ning uyah wae. Kang Mas. Piye? Kula menika mboten tuminta sedeng kula tresna kula setya dumateng panjenengan. Neng aku ra percaya mergo ana sandal sing keri. Kang Mas. Iya. Siap. Wedian mosok nungging ngono aku wegah, Pak. Demben nungging ngono kuwi tak cedake ngentut mak brot ngono. Aku kapok aku bar kuwi. Menjenenganipun dadi mone wong lanang ya kudune wong wedok ki piye wong nyatane kula menika omah-omah pangle panjenengan 17 taun. Iya. Kudune 17 taun ki manak telu ya wis sampe aku 17 taun manak pitu ya ora apa-apa kok ijek ora trimo. Berarti sangen redene awakmu ya. Wong panjenengan kesel-kesel matok ngemsi. Iya. Bu, tolong aku pengen teh hangat. Pengen teh hangat. Kula lerne teh. Pok lerne teh. Bu, aku pengen kopi hangat. Kula lerne kopi hangat. Pok lerne kopi. Mboten kesupen kula wau dalu, Bu. Aku pengen susu hangat. Susu hangat. Kula lerne susu. Ndi? Repok lerne susu ndi? Nggih dalu, Kang. Oh, alah mau susune kadaluwarsa ngono no. Mosok ana susu rasa mbako. Mbako menika nggih makone panjenengan, Kang. Oh iya iya. Panjenengan menika merokok berat. Karepmu ngerayu. Mboten ngerayu ning mbok welas dumateng kula. Mas. Mosok yo ra eling pas malam pertama ngoten. Iki nak gak dipateni saklare ngono terus wegah aku. Mas Gare. Piye? Kentelku gatel. Mas. Oh piye, Dek? Kon ngapake? Tolong dibilat, Mas. Kok kira aku kirik, kok piye kon dilat kentol? Kowe pilih ngaku apa pilih tak pateni? Kula kedah ngaku pripun kula mboten tuminta menapa-menapa. Nalika tak tinggal makarya sing keri iki jane sarunge sapa? Niku sarunge Mas Gusdur. Dadi ngono, Mas. Sampean tegel, Mas, kalih kula. Mas Gusdur menika bakulan sarung karena kula koncone plek pramila sing setunggal ditinggalne kanggo jenengan, Kang Mas. Oh, ngono. Terima kasih, Mas Gusdur. Juragan kok. Juragan. Berarti sembrun. Sarung sing anyarke sarunge Mas Gusdur go aku. Sok poso kon nggo salat. Ngerti dhewe jenengan engko nek poso andhekanipun padhet. Heeh, padhet to. Ngisi padasan. Ngisi ceramah kok padasan itu. Dadi ngaku wa. Kula mboten tentu ndak. Ora. Kula tres. Tenan. Aku cinta lho. Cinta tenan. Gak nganggo lakon. Ora nyeris para Pak Bayan. Nggih Pak ngapunten. Karena panjenenganipun sampun dak siya dumateng kula. Heeh. Aku yo gak trimo. Lho, gak trimo piye wong kowe ra tak ngapa-ngapake. Aku wis mbok hina ben-ben. Ya kok ora hina ngono ora. Macah! Pateni wae yo Mas yo. Wong kaya ngene ora ana apelas asih kok yo. Kerisku kiai senggol mot. Kang Mas bablasen keres
sen utuk keris Kang Mas. Keris manggone guri klerung arep nyodos dulur lanang. Luwe becek kowe tak pateni ngebake jagat. Kowe njaluk bebono apa sak durunge mati Sri Tanjung. Kang Mas, sida peksa. Ya. Mbok pilih panjenengan teko dumateng kula-kula tampi kula trimah lila legawa anami setunggal panyuwunan kula. Apa kang dadi panyuwunmu? Tulung menawi mengke sampun sedayanipun sampun sampurna. Nak wis sampurna kabeh, tulung bange lunasi dhewe, Mas. Aja mbah utang nang kene. Kok bebono ki ya apa liyane utang. Mbok pilih samangke getih kula anggondo wangi ateges kula menika setya dumateng panjenengan. Berarti nak ludiramu darahmu ki gandane wangi. Mekaten. Kowe wong setya. Mekaten. Ning yen mengki darah kula anggondo pancen tegesipun pancen kula tumindak sedeng kali Mas Gusdur. Oh ngono. Dadi nak gandane bacin amis berarti kowe pancen selingkuh karo Mas Gusdur. Katen Kang. Apa karo Mbah Suto? Mbah Suto. Mbah Suto pun mboten iso ngrotak. Ya dimut kok kono ngemut tok. Dadi ngono kowe njaluk bukti ngono mulo sangka kuwi. Mas Pandakno iki pusaka ku Kiai Sengkelat Senggol Modot. Angger disenggol tiwewe no modot. Keris ku iki. Nek bengi kula jejeki malah mati. Oh, kalah mendeme nemenoke kok. Mas. Kamu Mas kula aturi sate. Ana pentole ning dhuwur. Oh, ana pentole. Iya, cilik kaya ngono. Rem. Gatel. Wala tak kira nang gulung-gulung nang kono. Wis siap. Iki lakone kowe kudu tak pateni lho. Yo. Yo wis to, Mas, wong sing mati wis sampeyan ngono. Lho, aku mati kan iso urip neh. Lho wong lanang ki anggere dipateni engko urip neh, pateni urip neh. Apa rek gulung? Bapak wis mudeng, urung rabi nure mudeng. Nyun sewu, Bu. Pak, mbok menawa ana randha anak-anak kalih menika sing ngedram menika tesih Joko. Ning mboten saged ngalor mulane mboten payu. Aja omong-omong. Iki tetep tak pateni. Kok panjenengane pun tega. Mergo nggo bukti. Nak pancen getihmu kok gandane wangi, berarti kowe pancen wong sing bener ora sedeng, tegese ora selingkuh. Ning yen ludiramu getihmu gandane ngamis, berarti kowe pancen wong sing sedeng, wong sing selingkuh. Was. Kok mangan semangka sik to, Mas? Aku gak enak ya. Neh. Monggo mari pleset mareh. Masa Allah. Yeah.
Ketok sampah nih kudu mateni kula makilke. Genjot aku ae. Siap. Panjenengan nyuwun posisi ingkang kados pundi Kang Mas? Saking ngarep napa nguri napa ngiring. Nek sangka ngarep, nek sangka nguri iki kaya wong nyuntik. Oh. Wong ngarep. Oh, saking ngaji. Ngosek to. Eh, Mas, kuwi tanggone dhewe kok ketok. Sorry Mas, sorry, kleru, kleru. Yo sampean liwat ramong ngomong kok yo. Ora mesane wong anake sing cilik lho Mas. Sing pun mendeme dhuwur monggo. Bojone dipasane wong mendem mati meneng. Sik. Posisine rada miring ini lho penak Mas. Iki mati dikempet. Mayit iki aja gunuman ae. Mayit ku opo gunuman. Nun. Tak buktekke sik. Ludirane. Darahe gandane ngamis opo wangi. Yen ngamis berarti pancen Sri Tanjung ki wong sing ora bener. Ning yen wangi pancen wong sing sejati. Mas padane iso. Tu dentak tentu. Sik, tak ambungi sik. Oh, yes. Loh, pripun Kang Mas? Kowe kok gak tau nganggo deodoran iso. Kayak kon betot. Wis ra duwe apa-apa kok kon betot. Kon betot iki. Dicampur kapan. Nggih, bocahe nggih ngoten niku, Pak. Ora apa-apa, Dek. Ngono. Lho. Pak De Gus Dur. Niki mang gondo sampean. Ambune niki wangi napa e amis. Omong wangi to, Mas, tulung. Wangi. Waduh. Gandaneng wangi. Sri Tanjung garwaku, aku sing kleru de oalah kai. Aku neh kok Pak Bayan. Wis ra iso. Kowe mung kudu iso mbalekno aku ning panggon aku neh mergo aku ki wong suci, wong wedok sing ora luput, aku iso urip neh. Mula kudu pok gendong teko ngganku mau. Jangkrik kaya dasi yo. Halah sedil. Oh, wis siap. Oh, tidak bisa, tidak bisa. Wong sing gawe aku kaya ngene iki panjenengan kok ngam anu nggih 50 mboten napa-napa. Alah, alah. Aku gak dasi tenan yo. Emah ora iso. Bobote 75. Lah wong aku lho bobotku mung 45 ngangkat 75. Aduh. Ngono kok jare wong lanang. Ayune tumpuk unduk. Yen lumampah dadak krengkongan. Gandes luwes
merati sasolae. Gawe sengseme ngepandulu manuto siroson po. Ono sing ganjel piye kok yo? Piye? Nyun sewu, Pak. Sampan ngerti penyanyi sing tunggal niki nganggone abang. Nggih. Yeah. Mergo tanggal 27 menika deres-derese. Kok ngerti to, Rek? Kok ngerti jangkalmu kok yo aku. Eh, lah ndek wingi ayak pil kunteke. Nah. Ora, Nduk. Nggih. Yeah. Aku wis sak wetara nggonku guyon. Yo kripik gedang, kripik telo sithik dang maton ning Maroto. Dulur kula nang Mas Sinten mau ngersake jambu alas. Diaturke. Nah, monggo. Nggih, Pak Eferi ya iki. Pak Eferi. Pak Pendi. Kowe apal Malang kok yo. Aku lali. Monggo, diaturke. Langsung masuk.